Panjenenganipun para tamu, para pendisapa-sapa ingkang satu kinurmatan. Dene wonten ing kaliyan menika sampun kepareng nampi sasmita saking juru panggrigen. Gelaring tata upacara wisudan tali dharma. Juning lumaksana wonten ing kaliyan menika kinarbuka murih antuk kamulyan kang samya sesanti. Pitana suwung ategesirna arep nenggih swasana tentrem tata hangesti pitana iku luhur sirna kang memala mahanane wiwahan manggih ing katentreman mitiendos ora kamardikan muntring mudya aswara awit paparinging Gusti kang Maha Welas kalawan Maha Asih cekna wonten ing paman kalenggahan punika kula trasandika para ingkang sami ingkang sampun pepak sinaraja wonten andhaping tlatah Winisuda wiwahan ingkang kawula panjenenganipun Bapak Jana Ibu Sutari dene piyambakipun keparandha tepi dharmaning asma Amarwata Suta Maharga Siwi ambandul krami putra pawestrinipun ingkang hasasilipun arep naning Diahayu Indah Nafik Listiani ingkang lenggapi dalem wonten ing Padukuhan Banyurata Kademangan Banyurata Kecamatan Sawangan Kabupaten Magelang Gya Sinedya Kajinatu krami kaliyan Jejaka Tumaruna Panjalu saking panjenenganipun Bapak Juli Ibu Saratini ingkang hapa marang Sang Biagus Budi Setiawan ingkang lenggapi dalem saking Padukuhan Kenayan Banyurata Kecamatan Sawangan wewengkon ing Kabupaten Magelang sembada sembadaning karya daud sucining putra pinanganten Sarimbit ingkang sampun kalampahan wonten ing kalenggahan menika sanangke kepareng ngadani tata upacara panggih pangudi gambing pegali kadya sumangga pangawak Badra tiyang kawula pun binjo adicarita kang kepareng Sumantaka ngedeg mangayur wonten ngarsa jrandika para lenggah sami boten awit adrenging manah tiyang kawula kedah jemangkah matur wonten ngarsa jrandika para lenggah awit merdapa saking sang kepang pamenggugat pikiran hambabar runtuting adicara wisudan tali dharma lanjeng lumadrin tata upacara ingkang sepisan nunggih dumawaing tata upacara pambuka kalajeng lumadrin tata upacara ingkang angka kalih lumaraping Sang Pinargya pinanganten putri ingkang mijil saking tepas wangi manjing wonten madyaning sasana mayang kari arum ya sasana pinajang Ari Sang Pinargya pinanganten putri lenggah kanthi hangana raras sumusul maraping tata upacara inggih swaning Ari Sang Pinargya pinanganten kakung ingkang mijil saking pondok Palerman tumuju wonten madyaning sasana pawiwahan sinten kang minangka narapaka Cundaka Dharma Wicara nulungi panjenenganipun Bapak Sumari ingkang minangka dadya tetangga tuanganing Bragata Pisan Sutresna ing mangke kepareng jemer wonten madyaning sasana pawiwahan hangadani lumadeni tata upacara
babaring waluyan pangandika pasrah Ramul madri toto upacara pasrah mangi daya-daya kadanan waluyan panambi minangka pangawak sang pamenggugat ingkang tumanduk panjenenganipun ingkang kinurmana inggih Bapak Muhammad Keni Ramul madri toto upacara longgenamen daya-daya kadanan adat Wididana ingkang sinengker wonten ing paduan Banyurata ingkang sinebat panggih pangudi kawing penggalih Ramul madri toto upacara panggih ing manggi kalajengaken lumadri tata upacara bobot timbang acara kuncur jangkep sungkeman dahar kembul bujana sawetawis kepareng kasigeg rentamaring adicara swanipun para kadang krida dharma juru ladi saking kadang taruna setia bakti ingkang kasebat panjenenganipun Bapak Wahid Ari Nugroho dene luntut ing adicara ingkang salajengipun kepareng trucat busana keprabon ingkang sinebat kirap kanalindran kalajengaken kirap kasatriyan sang suba manggala ya manggalani laku kang mraticaken menggah jengaring sang nata kang katemben kawisuda minangka pendhita paringane samanggi panjenenganipun Bapak Jiono sekalian kagotra kulawarga kepareng sowan manem Bromo wonten ngarsa jrandika para lenggah sami ingkang sinebat asung panem Bromo wedharing pambagya harjana inggih panjenenganipun ingkang kinurmat Bapak Hendri Nur Cahya menika peput-pepuntoning wiwahan ing kalenggahan menika ing samanggi tarsanjon babaring pandonga minangka panutuping gelaring wisudan tali dharma ingkang samangke nuninggih nyuwun sanjata panjenenganipun Bapak Al Ustad Kurnianto priyagung tamu mekaten menggaran namari adicara wisudan tali dharma mugi purwa madya hingga usana tansah manggih ing kabejan ngamulyan tebih nir ing orbeda minangka purnaning ganti manggi Imbak bilih risang pinargya pinanganten kakandhi wonten sungapaning pandhaping pahargyan pratandha cetha wiwahan paripurna nuwun semangga nuwun Panjenenganipun para tamu, para bidisapa-sapa ingkang sadaya kinurmatan. Mekaten minangka pambuka gelaring wisudan tali dharma. Ingkang kawengku panjenenganipun sang pamenggugat inggih panjenenganipun Bapak Jiono Ibu Sutari. Dene wonten ing kalenggan mriku sampun kinarbuka kanthi lulus kalawan raharja. Nganjen lumadri tata upacara lumaraping risang pinaragya pinanganten putri.
ingkang mijil saking tepas wangi manjing wonten madyaning sasana mayang karyaru kanthi mekaten katur panjenenganipun sang juru sumbaga saking Sanggaryas Sari Wedding keparenga hanglarapaken sang pinargya pinanganten putri denyok lumampah kinonon saking Merandawa harumnya kadya hangebegi ing jroning pasamuan. Sri tinon lir pasewakan busana maneka warna sebab bos peteng mudana si jemer manem datan ala Sulabawani walang alising kegodaan datan imbasan mirana amung tansah lamat swaraning para pradangga putra gemilang campur sari pangli ing waranggana rebut yata pating cemengli imbal ganti wanodya kang indah sulestyaning warni yori sang pinaragya pinanganten putri ingkang tansah rumaket saya caket saya ginanda saya ngeglo cahya kang mensorong tejani kang arumnya sekar sesekaran ing jroning taman sari saya caket saya arum ginanda sekar kandil yaya kelawan sekar melati waraso kang tansah harumnya ngebegi ing jroning pasamuan ing mangke sang penata kang katemben winisuda ya garwa prameswarini nata kang lenggah dampar denta ya damparing kencana ingkang kadya harumya sinari sari linemek babut permadani sesotya kadya kembang menur kang tansah menuring moyo moyo-moyo jagat wetan remu jagat kulon sirat jemirat ing padang jingkrang keterawangan sumeblak ing awang-awang lamun to kasorot pajaring
Purnomo Sidi mun cangkangiran tindak ira narpatining nata kahayat dening widodari ingkang sadaya saking kayuwangan cakra kembang dumawing Ngarajapada sinten to sang soba manggala ya manggalaning laku dumados saking wanadya kang endah sulestyaning warni dasar wanadya kang wujuntas jroning kawruhing budayaning Jawi kang wis tulus Sang Pinaragya pinanganten putri kaapit-apit dening Sang Sudarma kekalih iya Sang Rama kalawan Sang Ibu ingkang tansah paring puja pangabekti puja pangestu dumateng kang kenya kang katemben kawini suda murih arah harajaning lampah sinten to mustikaning bahagian iya renaning Diahayu Indah Nafit Listiani putra panwestri saking panjenenganipun Bapa Jiyana Ibu Sutari lamun to kacandra kadya rikma kang ngemak-ngambang ambang kebabagung panglarapan nyelo cendani alis nyonanggal sajuga bibi handuren sajuing grana ngrugih ngelung kadung pipi anduren sajuing jangga amang olan-olan lembe hanyo hamblarak sempal wanggingang hanawung kamit kempol bunder moyo-moyo jempol bunder padha sirang sarpa satemah wiwit pucuk ing rikma ngantos dumugi suku Pratenlo Edi kelawan meni kenya kang endah sulestyaning warni minggah wonten madyaning sasana Badra Yasa ya sasana Rinengga Dampar Dentaya damparing kencana kang winastan sanggar pamujan sanggar panggonan pamujan anggone memuja marang Gusti kang murba kawasa Anjrah ingkang puspita arum kasiliring samirana mring sekar
Maweh raras haraning driya Talikoto wau lumaraping risang binaragya pinanganten putri kang sampun lenggah kanthi hanggana ras wonten madyaning sasana Badra yasa winangun pikantuk donga pamuji jrandika para negah sami kanthi lulus kelawan raharja kanthi mekaten lumaraping tata upacara nggih lumaraping risang binaragya pinanganten jalur kami saking pondok Palaraman tumuju wonten madyaning sasana pawiwahan mila kanthi mekaten katur panjenenganipun Bapa Sumari minangka tetangga tuanggane bergada pisan keparenga jemangah saking pondok Palaraman tuju wonten madyaning sasana pawiwahan ugi katur panjenenganipun ingkang kinurmat Bapa Muhammad Gani ingkang samanggih kepareng mangadhep dhateng Sang Duta Pangarsa kepareng jemen wonten madyaning sasana pawiwahan ingkang kepareng hanjajari noniki panjenenganipun Bapak Jiono sekalian Ibu Sutari para-para ingkang kasebati ngayun mugya lirah dalem jengkar saking sasana lenggah tumuju wonten madyaning sasana pawiwahan jroning lumaksana kadya binayang bayang kari candrani ingkang sasangka sumanyar marga ruming urip manten tanpa sirik langit
Waning narapaka cundha kaya Dharma Wicarana nggih tuwa tangga tuwangganing berkata pisan sutresna ingkang mijesake paduan kenayan Banyurata sinten to kang minangka dadya cundhaka pamatur lur inggih panjenenganipun Bapa Sumari minangka pangawak saking panjenenganipun Bapa Budi Bapak Juli, Ibu Saratini ingkang sampun keparahang ngarak kridaning sang nata kang katemben kawini sudha hajejuluk ya sang Binagus Budi Setiawan jroning lumampah kadya sapecak mangu satindak kendel esemu Arana jroning penggalih yayah kadya sang Nareswara kantedak cangkrama kang tansah lumebet wonten madyaning sasana pawiwahan ya sasana maharagyan ing kono kadya wonten Sumrarating Ariwanda kang saking angkasa sigra nyunari Ngarcapada madyaning sasana winisuda ya sasana pawiwahan sang andika para lenggah para pinisapa sesapa ingkang sada kinarmatan sang narapaka cundhaka Dharma Wicara minangka tetungga tuwangganing panjenenganipun Bapa Juli sekalian garwa ingkang sampun kepareng nglarapaken putra pinangantar kakung jumeneng wonten madyaning sasana pawiwahan kaya kaadanan babaring waloyan pangandika pasrah samugawi simbak bilih sampun kepareng samekta nggadi sasana wanci kasu mangkaken sumangga Sewu agunging panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng Bapa Pangandaliwara ingkang sampun kepareng caos wekdal saha papan dumateng kula. Minangka murwakani atur kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa la yudhilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la nabiyya ba'da. Kunjuk wonten ngarsanipun para punden para sesepuh bini sepuh aji sepuh miyangkas sepuhan ingkang tan kendhat sinungkeming putra wayah sarta ingkang hanggung mestuti dhumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi-pundi para pangemban pangayom pangembating praja satriya tamtamaning nagari minangka pandam-panduming para kawula dasi lirangkung panjenenganipun Bapa Lurah Dalah Sajunjang parangkatipun
ingkang tuhu berbudi bawa laksana. Para alim, para ulama ingkang rinten pantararing ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang tuhu luhuring budi. Dumateng kadang werda muda carana madya para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma. Kadang pisan Bapa Jiyana dalah Ibu Tari minggahipun keluarga ingkang tuhu bagya mulya boten katalumpen kadang campur sari gembilang ingkang minangka oyot pamekaring kabudayan kang adiluhung ingkang tuhu cinaketing manah. Waradin dumateng sedaya para lenggah kakung miwah putri ingkang pantes nampi pakurmatan lamun to pantes sinudarsana. Nuniji mratapa awit saking keparengipun Bapa Juli dalah sekalian garwa. Kepareng kula Cemantaka hanglu marapaken atmaja kakungipun ingkang sesilih pun bagus setia, budi setiawan. Ingkang sampun kepareng jinatuh krami kalian pun genduk ayu nafik indah nafik setiani putri siwikinasihipun Bapa Jiyana dalah Ibu Tari. Ewadene ingkang putra kakung rikala wau kula pundhut saking Wisma Palerman kirang langkung tabuh sanga kawan dasa gangsal menit. Kanthi pamujining para sepuh dalah para lenggah jengkaripun anak kula pun Bagus Setiawan dalah ingkang Rama sarta Ibu pinaringan karaharjan katebihaken saking Rubida nir ing sakara-kara. Ewa semanten dumateng panjenenganipun Bapa Jiyana ing samangkih ingkang putra kagung pun Bagus Setiawan kepareng badhe kula aturaken anamung saderengipun dumateng para lenggah kakung miwah putri langkung-langkung dumateng para sesepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur. Sareng-sareng kula dherekaken tansah marengku puja astawa puji astuti wonten ngayunaning Gusti Allah ingkang Maha Kawasa karana sewilasa saha rahmatipun ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula saengga wonten ing ari kalenggahan punika kula jengandika sami tasih saged nderek mangayu bagya ingkang kaadanan dening panjenenganipun Bapa Jiyana dalah Ibu Tari wonten ing ari kalenggahan punika. Sholawat miwah salam kunjuk wonten ngarsanipun lelanganing jagat sesekaring bawana titah jalma pinesti minangka guru kiblating panembah kang sejati nuniji Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah winantu menggah barokah syafaatipun wiwit kita gesang wonten ing jana luka ngantos dumugi ning luka buka. Amin amin ya rabbal alamin. Nurinjih jumbuh kalian punapa ingkang kula pundi wonten ing ari kalenggahan punika keparenga lumaraping atmaja kakung pun Bagus Setiawan kinantenan pangandikan saklimah katur wonten ngarsanipun Bapa Jiyana dalah Ibu Tari minggahipun keluarga ageng. Ewadene ingkang sepisan panjenenganipun Bapa Juli ngaturaken salam taklim sarta rerobaning keslamutan kanthi pangajab ing samangke saged kajiwa kasarira wonten ngarsanipun Bapa Jiyana dalah Ibu Tari minggahipun keluarga ageng. Ewadene suraosipun salam taklim kepareng kula lahiraken kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saklajengipun karana ingkang putra pun Budi Setiawan kalian genduk ayu indah Nafik Setiani sampun daup asta lumiyat
rikala dinten Sukra Palguna utawi Jumat Pon mapan wonten ing kantor KUA Kecamatan Sawangan pramila wonten ing ari kalenggan punika Bapak Jiono kepareng badhe ngadani upacara wiwaha kanthi wisudan tali dharma panjenenganipun Bapak Juli sekalian garwa namung derek jumurung karsa hanggenya badhe ngadani upacara wisudan tali dharma ing ari kalenggahan punika kanthi sakwetaipun kasumanggaaken dumateng Bapak Jiono dalah Ibu Tari hanggenya badhe ngadani upacara ing ari kalenggahan punika miderek adat widana ingkang sampun sinengker wonten ing padukuhan Banyurata. Salajengipun ing samangke ing mbok bilih ingkang putra sampun ngancik wonten ing madyaning bebrayan agung. Mbok bilih ingkang putra ing samangke katemben cumandhak wonten dalemipun Bapak Jiono wonten ing Banyurata ing ngariki mangsa borong hanggenya paring panggulawentah pitedah sarta wewarah dhateng ingkang putra murih ing samangke hanggenya lelomban wonten ing madyaning bebrayan agung saged manggih karaharjan katebehaken saking Rubidanir ing sambikala anak kula pun Bagus Setiawan katingal jogrok sampun ageng diwasa anamung kewala yektosipun tasih timur sahingga anggenya badhe ngancik wonten ing lelombaning madyaning bebrayan agung estunipun tasih kosong pramila panjenenganipun Bapak Jiono dalah Ibu Tari minggahipun keluarga ageng ampun tida hanggenya paring panggulawentah pitedah sarta wewarah murik rahayuning panggesangang ingkang putra saged jumbuh kang sami ginayu mesti kang sami kaesti sembodo kang sami den jinangka mujudaken kudanganipun para sepuh lan para nimpuna ingkang saged winastan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih salajengipun Bapak Juli lumantar kula wonten ing ari kalenggahan punika nyuwun lilah dumateng panjenenganipun Bapak Jiono dalah Ibu Tari wonten ing dinten Buddha Palguna utawi Rebu Pon kirang langkung tabuh setunggal surya kaping 6 Widarma utawi Mei 2026 kasuwun ingkang putra kekalih kalumarapaken wonten rompokipun Bapak Juli wonten ing Kenayan panjuwunipun Bapak Juli ing samangke hanggenya nglumarapaken atmaja sarimbit ampun ngantos keluarga wonten ingkang kasingsal pramila dumateng panjenenganipun Bapak Jiono nyuwun lila legawaning penggalih kersa ing samangke wonten ing dinten Buddha Palguna kersa ingkang putra sarimbit kalumarapaken wonten rompokipun Bapak Juli salajengipun wonten ing ari kalenggahan punika hanggenya nglumarapaken atmaja kakungipun pun Bagus Budi Setiawan Bapak Juli nganti sedaya keluarga ageng sahingga boten saged kawilang gunggung cacahipun mbok bilih dadosaken kejoting manasarta penggalih Bapak Jiono dalah Ibu Tari saestu Bapak Juli tansah tumadah lumunduring sih samudra pangaksami inggih mbok bilih namung mekaten atur kula minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Juli
wonten ing ari kalenggahan punika katur wonten ngarsanipun Bapa Jiyana dalah Ibu Tari. Kathah kital kucewaning atur kula nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Awit karana kula ugi manungsa limrah ingkang tasih cubluk dugul hambalelu. Kothong ing seserpan nasor ing samukawis kirang sampurna saha kirang pono hanggenya kula nampi waras saking para nimpuna ing reh suba sita basa tuwin sastra pramila kersa Bapa Jiyana dalah keluarga ageng hanyempyokaken tirtaning samudra pangaksami dumateng kula ing wasana billahi taufik wal hidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kondharaken dumateng Bapa Pangandaliwara. Nuwun matur nuwun. Paripurna babaring waloyan pangandika pasrah minangka pangawak saking panjenenganipun Bapa Juli ingkang lumantar panjenenganipun Bapa Sumari tutatos titis tur pratitis samendan datan ginggang sarikma. Dene wonten ingkang mriku keparengan sinumading tata upacara nggih babaring waloyan panampi minangka pangawak saking panjenenganipun Bapa Jiyana ingkang tumanduk panjenenganipun Bapa Muhammad Kendi Sasorwanji kasumangkaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kunjuk wonten pangarsanipun para punden sepuh sesepuh bini sepuh sagunging adi lenggah maliginipun panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapa Sumari minangka candu narpakanipun saking panjenenganipun Bapak Juli Ibu Sartini ingkang lenggah dedalem wonten ing dusun Kenayan Banyuroto derek wewengkon Sawangan Magelang sadaya ingkang saestu kawula hormati. Langkung rumiyin wonten kepareng kawula nyuwun lumuturing sih agunging pangasami awit injih karana ngemban dawuh panjenenganipun Bapa Jiyana Gotrah Kulawangsa ingkang supados prastawa walayan pangandikan pasrah saking panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapa Sumari. Hanamung wonten kepareng panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken puja astawa puji hastuti wonten sak pepandhaping Gusti ingkang akarya loka. Lenjih Gusti Allah Subhanahu wa taala karana gung kanugrahan karahmatanipun ingkang tansah lumeber dhateng panjenengan punapa dene kula. Satepah wonten ing ari kalenggahan menika kula panjenengan sedaya saged tetunggilan sawetawis silaturahim mapan wonten ing Tratak Bali Winangun pahargyan ingkang winingku dening panjenenganipun Bapak Jiyana Ibu Sutari kanthi manggih rahayu wilujeng tebih saking rubeda. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanthi wasilah saha lumantar waosan sholawat mugia kula panjenengan sedaya tansah pinaringan syafaat pitulunganipun saking panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapa Sumari kepareng tiyang kawula hanampi pangandika pasrah panjenengan
Hanamung wonten keparengipun panjenenganipun Bapak Jiono sekalian Ibu Sutari. Kepareng ngaturaken rahayu wilujeng. Mugiya panjenengan sedaya kasekecakno lenggah kanthi mardu mardikaning panggalih tinebihna saking raos ewet saha iwuh pekiwuh. Pangandika pasrah ingkang angka kalih panjenenganipun hangaturaken sungkem pangabekti saha salam rahayu dhateng panjenenganipun Bapak Jiono sekalian. Ingkang menika lumantar kula panjenenganipun Bapak Jiono sekalian hanampi kanthi kawula ikraraken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugia tansah panggih rahayu kawidadan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalajengan pangandika ingkang angka 3. Panjenenganipun sampun kepareng hanglumarapaken putra binargya sak selih inggih atmaja kakungipun panjenenganipun Bapak Juli Ibu Sartini ingkang asesilih pun Bagus Budi Setiawan ingkang menika panjenenganipun Bapak Jiono Ibu Sutari lumantar kawula kanthi lupaing asta kalih sinartan waos bismillahirrahmanirrahim kawula tampi kanthi suka piranganing panggelih panjenenganipun ing mangkih badhe kawula aturaken saha badhe kapanggihaken kalian Genduk Ayu Indah Nafik Listiani putra pawestri saking panjenenganipun Bapak Jiono Ibu Sutari saha kalajengaken adicara pahargyan anut satataning adat Widiwedana ingkang tasih sinengker saha lumampah wonten ing padegahan Banyurata saha ingkang sampun rinakit dening para kadang kulawarga. Pangandika ingkang salajengipun bilih babagan panggulawentah ing mbok bilih ing mangkih manggen wonten ing papan mriki nenjih kaleres wonten dalipun Bapak Jiono sekalian ingkang menika panjenenganipun Bapak Jiono sekalian estu boten badhe benten-bentenaken antawisipun putra mantu saha putra pihak pribadi ingkang menika hasesarengan mugia panjenengan ugi kepareng ngaturaken dhateng panjenenganipun Bapak Juli sekalian mugia ing sakwaosipun putra sekalian mapan wonten ing dusun Kenayan semanten ugi masa borong anggenipun badhe paring piwucal saha panggulawentahipun. Atur pangandikan saklajengipun bilih wonten keparengipun saking panjenenganipun Bapak Juli Gotrah Kuluwangsa wonten ing dinten kasebat kaleres dinten Rebu Kliwon sedaya para keluarga panjenenganipun Bapak Jiono kasuwun kula parapaken putra binargya sekalian wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Juli Ibu Sartini ingkang lenggah wonten ing dusun Kenayan ing mila mangkih badhe pun kawula aturaken pangandika saklajengipun ing mbok bilih ing mangkih sampun wonten pratandha sasmita paripurnaning adeging pawiyahan menika saking panjenenganipun tumuli badhe nyuwun pamit hanamung kewala saking panjenenganipun Bapak Jiono sekalian lumantar kula namung nderekaken sugeng kundur tansah nyuwun
Mugi tansah pinaringan sih welasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saking papan pahargyan mriki tansah manggih rahayu tanpa ridu, slamet tanpa ribet, rahaja mring sambikala boten wonten alangan satunggal punapa dumugi dalem sowang-sowang. Pangandika salajengipun ugi saha ngaturaken pamatur panuwunipun saking sedaya panjurung pandonga pamuji ingkang tumuju dhateng panjenenganipun Bapak Jiana sekalian ing murih ing mangkih anggenipun ngadani pahargyan wonten ing injang menika tansah panggih kalih sambikala pinaringan kaberkahan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala satemah handayani dhateng putra binarkiya sekalian. Mugia anggen mangun bali wispa tansah manggih rahayu wilujeng sembodo kang jinangka jumbuh kang kagayuh basuki kang kaesti sageta mangun bali wispa ingkang sakinah mawaddah warahmah. Katur panjenenganipun Bapak Sumari ingkang kinurmatan mbok bilih mekaten lan sematen atur kawula saestu panggih lepat saha kapanggih kirang jangkep nglenggana sedaya kala wau awit cepeting samukawis kiranging seserepan kawula saha andhaping pawiwatan pribadi kula ingkang menika namung nyadong rumuntangsih wilasaning pangaksami kawula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lereh luruh manis manuhara babaring waluyan pangandika panampi minangka pangawak sang pamenggugati tumanduk panjenenganipun ingkang kinurmat nggih panjenenganipun Bapak Muhammad Gani Pratandha babaring long tinamen paripurna piagong kekalih kepareng tinang keparing asta sasampunipun tangkep asta piagong kekalih daya keadanan adat widhi-widana ingkang sinebat panggih pangudi gambeng begalih kanthi mengatur ingkang kepareng mratitaken nggih sang juru sumbaga kang kepareng mratitaken jroning lumaksana panggih kabeh walda ungling cantaka kang munya jroning war